Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang padha-padha kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta. Teng mriku akhirnya nyambut dhewe-dhewe. Wah, terus waktu Habib Rizik ngadeg teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri. Yang terhormat Gus Dur yang selalu menyebut saya teroris lokal. Kula riyen dadi presiden dilengseraken nggih. Lah kok purun 300.000 tiyang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah iya jabatan nek negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbah betul perlu. Meneh-meneh lak terbukti dewe. Meneh-meneh lak terbukti dewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labui lho ngoten. Niki tiang NU niku. Ulama ngeten niki carane. Enten tiyang namine Pak Kadir riyen niku dandim teng Malang kota. Teng Malang niku kabupaten. Lah, pembinaan teritorial niku sowan teng ngene Rois Suriah cabang, ngene teng Kasembon 20 kilo. Celak kandangan niku. Wah rame santrine tok pun 600 e. Ditambah Koramil, ditambah Polsek, ditambah kantor kecamatan sak kabupaten rame pun. Wonten pidato rampung sedaya wangsul. Bupati nggih muspidat saya pun wangsul. Kantun Pak Dandim soale jipe niku bocor tasih ditambal. Dadi jarene yaine niki Rois cabang NU nih. Wah, kebetulan Pak Dandim, saya dari tadi itu mau nanya, Pak Dandim ini kok lain dari Dandim-Dandim yang dulu-dulu. Loh lain gimana Yai? Dandim yang dulu-dulu itu kan kecil-kecil, kurus. Rambutnya lurus dan kulitnya langsat. Sedangkan Pak Dandim ini badannya gempel, rambutnya keriting, kulitnya hitam. Jarine Pak Kadir niku wau si Dandim. Oh iya Yai, karena saya asalnya Ambon. Wah Ambon, sudah lama di Indonesia. Nggih niku Rois Suriah NU lho kok iso garu nek kapane Ambon nggih Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala haula wala quwata illa billah. Ulama anal kiram khususon Kiai Mas Subadar saking Pasuruan, para pejabat pemerintahan ingkang rawuh wonten mriki, para pimpinan NU lan pimpinan PKB saking tingkat napa mawon, kula etok-etoke wong DPP Dewan Pimpinan Pusat, Yai Subadar niku pimpinan NU wilayah Jawa Timur. Lah enten sing cabang, enten sing anak cabang, nek NU majelis wakil cabang, wonten sing ranting. Para hadirin wal hadirat, niki wau Kiai Subadar sampun maringi dawuh nalika mandhap kula suwuni presa pun dangu ta Yai sak jam. Alhamdulillah ngongkloh sak jam. Lho langke sak jam niku dangu lho. Nggih, niku alhamdulillah tiange tenang mawon panci Yai Subadar dawuhe niku dawuh sing leres. Nek mungguhe Quran Bismillahirrahmanirrahim, wala talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun.
Aja kok campur-campur sing bener karo sing gak bener. Tur aja kok tutup-tutupi sing bener nek kepanci kon roh lho niku. Dadi Yai Subadar dawuh niku napa sing dimangertosi. Lah sing dimangertosi niku kadang-kadang sing ngrungokno gak enak. Nggih, mergi napa wonten nang jenenge Yai Subadar masa kathik ditutup-tutupi. Ya, aku lho nggih kantun niru mawon, mboten enten napa-napa, nyontoh ngoten mawon padha mercing kabeh jere. Para rawuh, menika kula mirengaken saking mrika wau dugi teng ajeng mriki niku dawuh Yai Subadar peranan ulama ing dalem perjuangan bangsa diseling kalih sholawat badar wau. Alhamdulillah nek panjenengan preso nggih sholawat badar niku damelane tiyang Tuban tanggane dhewe lho. Lah nggih Tuban lah tanggine mriki ta nggih Habib Ali Muhsin niku saking Tuban tapi anggenipun ngarang niku teng Banyuwangi. Niku tahun 41 tahun kepungkur malah dereng enten nggih 42 lah. Ngoten. Tapi sakniki pun teng pundi-pundi selawat badar niku. Ya kadang-kadang enten sing ngertos maknane kados Yai Subadar. Kadang-kadang enten sing mboten. Asing mboten niku nggih garu lho nek selawat badar iku lagu perang. Perange wong Islam nglawan wong sing gak Islam. Kula niki nggih kudu guyu. Nembe niki kula dateng napa namine PKB cabang Kabupaten Toba Samosir teng Sumatera Utara. Lah ketua Dewan Tanfidz tiyang Kristen. Lho langke macam pencampuran mboten napa-napa wong Indonesia nggih ngoten niku. Nah, terus saderenge acara pelantikan enten lagu paduan suara dadak selawat badar. Aku lagi gumun lho iki apa kok enak temen sih. Mulai kapan muslimat kok latihan ngene? Dadak ketuane niku wau sing Kristen bejo kula, Pak. Kula tangleti, Pak. Ini yang paduan suara ini latihannya lama. Oh enggak, Pak. Itu orang gereja biasanya paduan suara. Loh, Pak, mulane. Nek ruwak gak gelem ro maknane. Nggih. Lah napa jajal? Ilahi salimil ummah. Duh Gusti, mugi-mugi panjenengan slametaken umat niki. Lah nggih sing ajeng ngancuraken mriku mriki sing ajeng dislametaken. Lha ngono ya apa? Nggih. Lah dados mila menika nggih kula wau matur nuwun sanget. Yai Subadar kok kersa nglagokaken ta mbeto niku wau napa namine selawat badar. Mergi napa? Panci jamane niki jaman perlu-perlune awak dhewe nguwatno kekuatan supaya iso tanding karo liyane ing dalem pemilu sing akan datang. Oh, nggih niku tape nggih. Mila niku nggih nek tiang-tiang sakniki salat badar nggih pantes mawon. Nggih. Artose napa? Mas yo Kristen tapi lak Kristene melo awak dhewe ngoten ah. Lah nembe niki kula teng ngene Sulawesi Utara. Nggih ngoten malih. Selawat badar sing lagono wong Katolik, nggih. Lah untung kok tiyang Konghucu mboten tumut, nek tumut nggih selawat badal. Lah ga iso muni R. Oh nggih, gak apa-apa wis. Mila menika kita alhamdulillah dene selawat badal sampun sumerambah wonten pundi-pundi. Malahan sakniki nggih milai kondang teng dunia internasional.
Ngaten nggih napa? Nggih kasete yai-yai bangsane Yai Subadar niki sing dadi sebab teng pundi-pundi di kaset wae dirungokno ngono ta. Ngoten. Terus sedaya niku wau nedahaken bilih kegiatan kita niku sak temene nggih bangsane lagu-lagu, tembang-tembang, pujian-pujian, selawatan-selawatan, dzibaan, tahlil, halal bihalal sak piturute. Niku jumlahe min jumlati saqafah tegese budaya bangsa. Lho niki. Dadi gak mergo organisasine. Nek organisasine napa lho? NU Ujung Pangkah duwe kantor agak. Kantor gak duwe ngono. Ha nggih. Nggih to? PKB mriki. Kula dereng tahu kok. Ndang wong PKB Ujung Pangkah teng kula nduduhaken kata kartu tanda anggota gak enek. Mboten enten Pak. Nggih mboten enten wong berarti dereng damel. Mosok sampean damel teng pusat mau dereng enten jere. Sik dicithak niku kene. Niku dados mila niku mboten tenggene benda-benda seperti kartu tanda anggota, kantor, komputer sak piturute niku namine lembaga. Tapi NU PKB kuatnya karena budayanya. Dan nuwun sewu sakniki kanca-kanca Ujung Pangkah kula tangleti sing misuwur lagu Sigro Milir niku napa? Tembang Sigro Milir niku lho. Sigro Milir sang getek si nonggo bajul. Langga. Pinten cacahe? Kawan dosa cacahipun lho 40. Niku padahal niku nyritakaken Joko Tingkir. Lho, wali niku yai niku. Nggih, sareng kaitane dadi raja Sultan Hadiwijaya wonten Pajang dibrontaki anak angkatnya, nggih. Lah teng mriku anak angkate niku akhire ngangkat dirinya menjadi raja yang baru karena menang perang tanding, jenenge Sutawijaya niku dadi ndamel gelar Panembahan Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Kalipatullah ing tanah Jawi. Wah dawane rek. Padakno bolah layangan nek. Nah niku 40 kanuragan artose kesaktian niku piyambake wangsul badhe teng Pajang numpak perahu keng Sumenep mlebu Bengawan Solo dadak celak mriki teng pucuk reja mriku sakniki namine Pringgabaya. Kemutan ta mboten? Lah nggih, Pringgabaya niku riyen pulo. Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya mampir lah ngisi toya pada sangu napa namanya perbekalan dadak bengi-bengi turu ngipi gurune teko. Lah niki dawuhe gurune lha apa kono oleh kanuragan 40 kok rene maneh kok nate balik nang Pajang royokan keraton maneh gak bakal menang kon. Mergo panci kanuragan sing ngono iku mung gak digawe gegeran, gak digawe urusan donya. Mbok mondoke gawe apa ndok mulango wong akeh suwe lak wong kene pinter kabeh mbelani kon. Lho niku. Dadi jabatan niku para hadirin hadirat bukan apa-apa di mata beliau-beliau. Sultan Hadiwijaya manut damel pondok teng riku lha niku. Dadi Sigro Milir sang getek sinangga bajul. Geteke disangga bajul pakawan dosa cacahipun 41 ekor. Artose napa? Nek dheke mencolot mlebu banyu diuber kalih bajul niku wau dipangan entek.
Artose nek dhek balik royokan keraton teng Pajang nggih kalah mawon kalih Sutawijaya, mergi mriku ndamel elmune setan lak ngoten lah. Lah mila niku sakniki kita kedah niru dateng Sultan Hadiwijaya sing akhire sareng pun mboten angsal dadi sultan malih kalih gurune manggen teng Pringgabaya. Lah niku jenenge malih dadi Joko Tingkir. Lho ngoten dongenge niku. Nggih. Nah, niku. Lah mila niku kita tingali bahwa rojo kedudukan mboten enten artine sebagai lembaga dibandingkan dengan budaya. Budayane Joko Tingkir niku budaya santri, yai moro murite lho. Terus tiang dusun dugi tanglet, yai ndamel griya niku enake benjing napa? Wah, dina iki sing enak. Dina malam Ahad ngene-ngene pun kula aturi panjenengan Pak Yai mriku ngedegaken griya kula. Ngoten. Enten tiyang loro yai nyuwun tamba. Wah, aku gak iso nambani nyuwun toyane mawon disebul waras. Nggih ngoten niku wau jenenge yai kok. Entek yai kok ajeng napa niku namine ngetem. Nggih, ngetem napa namine kendaraan umum niku lho nyopir niku diguyu wong. Yai kok ngono lho. Lho. Mila niku sedaya pun wonten panggenane piyambak-piyambak. Nek panggenane piyambak niki mboten dituruti, mboten diurusi saestu dadi guyone wong. Wonten paman kula bejo teng kula. Wong lor-loran niku lho. Nemene cek oleh gak ngergani lho. Enek wali dijarno gak tau enek sing ziarah. Lho wali sapa? Lah iku Sunan Tanjung. Sunan Tanjung sapa? Derek kula tanglet niku. Kula mendel mau ngerti nek niki tukang guyon. Sunan Tanjung sapa? Sunan Tanjung Kodok. Nggih niku lak tane wali. Jarene wali. Ngene iku. Nah, terus sedaya niku pun enten gen-genane piyambak-piyambak. Keahlian pun enten piyambak-piyambak. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantazir sa'ah." Nek perkara iku dipasrahno nang wong sing dudu ahline, bakale tunggu nae kiamat. Lho, sak kabeh. Nggih kados sakniki niki. Wong sing dudu ahline dipasrahi rusak kabeh. Nggih. Wau siang kula konferensi pers. Terus jam 09.00 sakniki niki medal teng televisi. Terus napa perlu-perlune kula kok wartawan kula kelompokaken mboten kok soal pangkat kula, mboten urusan sampean sedaya, mboten urusane Yai Subhadar. Urusane negara lan bangsa. Napa? Kula menentang keputusan pemerintah keluar dari dana moneter internasional. Jenenge IMF, International Monetary Fund. Kenging nopo? Kula niku riyen dadi presiden tanglet tenggene Perdana Menteri Malaysia Datuk Sri Dr. Mahathir Mohamad. Kula nyuwun prisa Pak Datuk Sri, siapa yang mendorong Anda membuat atau memerintahkan Malaysia keluar dari dana moneter internasional? Jawabe Paul Krugman, dosen ekonomi pada MIT, Massachusetts Institute of Technology, ya, Institut Teknologi Massachusetts teng Amerika Serikat mereka. Kula mendel mawon, nggih terima kasih sapiturute ngomong soal ya bareng Paul Krugman teng Indonesia, kula bejo tiang-tiang engko nek Deit Moro gawa nang istana. Panggih kula tangleti. Katanya Pak Mahathir Mohamad sampean ini yang anjurkan supaya Malaysia keluar dari IMF. Oh iya betul.
Lah, bagaimana? Apa sebabnya? Karena Malaysia punya birokrasi pemerintahan pegawai negeri jumlahnya sedikit dan bersih. Nah, niki rahasianya temeriku lean and clean bureaucracy. Oh. Lah kalau Indonesia gimana? Kalau tanglet, nggih, cara linggis. Lah napa masuk cara ujung pangkah? Kalau tanglet piye iki Indonesia? Indonesia ojo metu teko IMF loh. Kenapa Malaysia oleh kok Indonesia gak oleh? Karena Indonesia ini birokrasinya ngombro-ombro gedene gak karuan, kotor pisan. Lah niku. Dadak sakniki napa namine Bu Megawati ngomong apa dawuh Indonesia te metu teko IMF dan Moneter Internasional nggih ngeten niki nek gak ngerti urusan. Ngoten niku jenenge emosional. Emosi tok, perasaan tok, gak gawe pikiran. Mergi napa? Lah gak cocok karo IMF, masih kula nggih mboten cocok padha mawon. Ayo ta sing gak cocok didandani. Kalau perlu kita lawan, tetapi kita jangan keluar lho, ngoten lho. Panjenengan sedaya niku kadang-kadang dinakali karo pegawai kelurahan. Kita mboten? Napa panjenengan lajeng medal saking Republik Indonesia? Nggih mboten. Ngoten meneng mawon ethok karo ngoten lampun ah. Lah binjing-binjing nek wis kongang nggih awak dhewe melok ngresiki lho ngoten lho. Kadar ngono lho kok gak ngerti sih. Ngono wani mimpin negara lho. Nggih. Nek kula nggih ngeten niki napa wontene nek ngomong, mpun ki jaman biyen, Pak. Sakniki kathah pahlawan kesiangan. Oh, antri gak karuan nek muni. Jaman biyen Pak nek wani muni. Kula rumiyin nate teng Sukodadi lah mboten tebih saking mriki. Jaman Pak Harto tasik presiden. Nalika niku Corazon Aquino nembe dadi presiden teng Filipina. Kula matur tenggene tiyang kathah teng lapangan kados ngeten niki kebak. Megawati Soekarno Putri mengajukan Jenderal Sarwan Hamid kasus Pol ABRI ke pengadilan. Dituntut karena apa? Karena dia mengatakan Megawati seperti Corazon Aquino. Lah kenging napa Megawati boten purun diarani Corazon, sebab Corazon Aquino niku panci terang-terangan muni nggawe laban partene niku untuk nglawan dateng Marcos. Oh. Kula matur, kula nggih diarani kalih Sarwan Hamid, diarani dadi Kardinal Sin, Khaim Sin Filipin. Padha ae penggaweane kono ate ngruntuhno Marcos. Lah kula mboten ajeng negakkan demokrasi. Tapi nah kula matur tengene hadirin nalika niku nek Megawati nuntut teng pengadilan 20 miliar nggih nek ditokokno niku padha kalih 20 napa 20 triliun tuwung bakso niku. Lah kok lha nggih lan ukurane napa? Mosok kolok. Sing paling gampang lah bakso ah. Nah niku senajan dhek nuntut ngoten kula mboten nuntut Pak Sarwan. Sebabe napa? Siji, Sarwan gak duwe dhuwit jelas. Gampang mawon. Nomor loro, lha Sarwan sik ngarani aku lho. Sakjane sing dadi musuh duduk sing dadi gak cocok karo aku duduk Sarwan ah. Milane kula tanglet mawon wan. Jadi wong lanang wan jawaben wan niku terang-terangan kula. Bupatine nalika niku ndingklu mawon, dandime nggih ndingklu mawon. Napa? Senajan aku gak nuntut wan, jawaben nek panci kon lanang. Aku Khaim Sin Indonesia, Megawati Corazon Aquino Indonesia, sopo Marcosi. Loh. Rakyat dhewe sing jawab sak lapangan. Jawabe
Pak Harto lho kula be cocok duh aku sing ngomong wong sak lapangan ate tangkepen kono. Oh nggih. Nalika niku kula pun mungel ngoten. Mulane ajeng terus dawuh Yai Subadar wau Kah nek sanes kula pun dipet jahi. Kaya napa mergi serik mriku. Tapi nggih kula atos panci selawase nggih. Nek petuk wonge ya manis ngoten iki kaya ya rangkulan nggih ngoten niku. Nah nggih. Nggih klebet nalika kula mboten angsal kursi tenggene Cipasung niku sing jambake ngenes Yai Subadar nangis niku kula nggih mboten alah wong kadar ka oleh kursi sejarah lah wis ya. Ngadeg wong Pak Harto paling suwe ya seprapat jam lungguh. Pun ngoten mawon. Ya, kula malah mikir iki piye carane. Mergo nek aku kepilih maneh ketua umum, akeh wong pengin mlebu nang PBNU, tapi gak pantes. Niku sing kula pikiri. Saestu binjing-injing napa mbene injing kula dalu kepilih dadi ketua umum malih injing ditutup Pak Tri Sutrisno. Sinten Pak Tri Sutrisno niku? Wakil Presiden nalika niku. Lah enten kanca jenenge Agus Miftah. Gus, apa niki tiyang NU bagian Dalbo niki. Lho lah sampai sakniki mboten genah. Tapi nggih keluargane NU kabeh, ibadahe NU. Gus, apa? Engko nek mulih nang kutha aja budal dhewe numpak montorku ae. Lah montorku piye? Ya kono ngeterno kiai-kiai iki. Ya wis ngono apik. Kula asal ganjaran, kula melok montore dhewe. Teng tengah dalan jarene Agus. Ngene lho Gus, sampean mau bengi lak kepilih maneh ketua umum PBNU. Iya. Lah iki nek iso PBNU ku dikebeki wong teknokrat. Wah, hebat-hebat teknokrat niku. Kalau ngertos dhek muni ngono cek engko dhek muni teknokrat ya anak ngoten nah kok enak men. Terus kula mungel aku iku ya Mas Agus pikir aku iku duduk apa PBNU kebek teknokrat tak gak pikir aku mau siji apa pikir aku iku aja sampai PBNU kelebonan Bromo corah politik lho. Oh iya bener aja sampai dilengkapi aja sampai mlebu cara politik sebab Khalid Mawardi wah lah apa Khalid Mawardi Bromo cara sing paling gede no NU aku kok mau terima iku sebab beda karo sing tak rungokno lho sing mang rungokno sapa Bromo cara politik sing paling gede sepanjang sing tak rungokno sampean. Goblok. Pondoke gak gelem masang aku lah wis. Kok mubeng-mubeng ya alhamdulillah nek sampean eling. Lah ngoten niku wau. Nggih, niku sing kula pikir niku sanes kok kula teng jero Pak Harto enak lah wong kadar Pak Harto wis tuwek mesti mati dhewe ya. Cuma sampai tuwek mboten mati-mati pun sakniki malah dadi kanca. Nggih dadi kanca kula. Saya teng kula mergi nggih kula niku lak kadang-kadang guyon senengane. Pak Harto wonge serius. Nate siam-siam bulan puasa pertama setelah dilengserkan niku kula diundang buka. Ngejak Yai Pardi Asrori saking Lampung. Wah mriku mantun buka dijak niku napa namine jamaah maghrib. Mantun ngoten niku minum teh. Wah. Terus Pak Harto ndangu, Gus Dur nanti sampai malam di sini. Oh, enggak Pak, saya sebentar lagi keluar ada janji sama orang. Tapi yainya kan tetap tinggal di sini toh. Nah itu perlu dijelaskan ini. Jelaskan kenapa? Loh Yai Pardi ini orang 4 kilo dari metro ini desa pisan. Ayo wis. Jadi kalau dia itu tradisional sekali, anggap saja kolot itu pantes saya gak tahu runtunya. Nah, terus penjelasannya apa? Penjelasannya begini, dia diandaikan mimpin terawih kan? Oh iya, memang ditahan supaya mimpin terawih. Lah iya, terawihnya itu loh Pak, cara NU lawas tah cara NU nyar. Bingung Pak Harto. Loh, cara NU lama, cara NU baru gimana?
cara ulama tarawih iku 23 rakaat. Nggih ta mboten? Nggih, kabeh tembu-tembu yang eno ngoten. Lah terus Pak Harto takok, "Lah cara eno baru gimana?" Cara eno baru, Pak, diskon 60%. Lho sakniki lak kata sing tarawih 11 rakaat e. Lah niku 20%. Nah niku anu napa 11 rakaat niku lak 40%. Jadi napa diskone luwih kathah lah gampangane. Nggih. Nah, 22%, 22 rakaat. Oh Pak Harto ngoyu kepingkel-pingkel. Ampun kula tilar. Wangsul terus Mbak Tutut kula badhe mlebet montor. Gus, apa? Bapak itu sejak lengser belum pernah segembira ini. Ya alhamdulillah, Mbak. Bisa di elek-elek ngono ya cake presidene dhewe ya ngoten. Nggih, kula bejone teng Mbak Tutut ngoten. Tapi teng montor kula terusaken panci elek. Nggih, para rawuh niku dongeng kancil ngoten niku. Para hadirin hadirat. Dados niki wau kula matur supados kita jangan keluar dari IMF. Ngoten? Gak cocok ambek wong iso-iso ae. Numpak bis nggih, enten numpak bis niku napa sesuke gak karuan. Yang ngadeg cekelan kali saka cagak napa niku cagak wesi ngoten ditarik. Berapa, Pak? 250 rupiah bis kota niku biyen. Saya berdiri kok 250 rupiah. Lah maunya Bapak gimana? Kalau duduk 250 rupiah, kalau berdiri itu ya separuh. Ngono Pak bis njaluk separuh piye. Nah, tapi enten tiyang ujung Pangkah. Numpak bis wong telu nggih. Munggah bis tumpuk semerapa bis tumpuk. Nika nggih. Ngandap kebek jari kondekture di atas saja Pak, duduk di atas sana lenggah teng dhuwur bareng bisa melampah melayu mudun jari kondektur lho Pak di atas jarine wong jane wong ujung Pangkah jawabin apa wong di atas jalan ndak ada supirnya. Nggih niku damel supados kula kali tiyang ujung Pangkah saged akrab lak ngoten lah. Nggih, kula saged mawon mungel tiyang Jombang nggih saged. Nggih kula asal nggih wonten turis asing teng Hotel Simpang lho celake Grahadi teng Surabaya. Mudhun tanglet kalih tukang becake tiyang Jombang nih. How much to the zoo? Berapa ke kebun binatang? Jawab tukang becake wong Jombang. 500 kombak kambek 500 budal mulih ini kombak kambek gini iki kakean guyon ngeten iki nembe niki kula khole Sunan Bonang teng alun-alun Tuban wadah tiyang pidato setengah menit pun Jawa terus berhenti terus waduh iki rek udan gak iso serius iki piye duyan jane ya kalau guyon baru-baru ini kita menjalani lebaran haji riyaya besar mila sakniki kula ngaturaken slamet Idul Adha ngoyo kabeh eling inul lho teng ujung Pangkah keplok-keplok ya gelek nonton inul ta. Nggih. Lho, nggih nek inul mboten tentek. Menurut Sahihul Hikayah. Mila niku kula nggih sakniki niki senasa terang ngeten nggih senengane guyon. Kadung poreme guyon.
Tapi sak kata-kata guyon, monggo sing serius dalam beberapa hal. Lho ngoten ya. Wau didhawaken kali Kyai Subadar peranan kiai-kiai di dalam perjuangan bangsa kita. Pertama, ngerebut kemerdekaan. Nomor loro, mempertahankan kemerdekaan. Dan ketiga, mengisi kemerdekaan. Tadi direbut. Kalau wangsuli sakniki tahun 1935 niku proklamasi mawon dereng tasik kirang sedasa tahun mergi proklamasi kemerdekaan niku tanggal 17 Agustus 1945 loh 10 tahun saderenge niku Muktamar Nahdlatul Ulama wonten Banjarmasin. Panjenengan semrap ta pundi Banjarmasin? KL, Kalsel, nggih. KL kok diarani Kuala Lumpur niku. Nggih. Dadi Kalsel. Teng mriku wonten pitakenan. Biasa nek NU mesti enek bahsul masail lho. Pembahasan masalah. Pertanyaannya ngeten, napa wajib? Apakah wajib bagi kaum muslimin di Indonesia mempertahankan kawasan Hindia Belanda? Nalika niku kita dijajah kalilandi namine Hindia Belanda. Apa wajib kawasan Hindia Belanda dipertahankan padahal ia diperintah oleh orang-orang non muslim loh? Sinten non muslimin niku nggih niku tiang-tiang Belanda. Napa wajib Indonesia dipertahankan mongko sing merentah duduk wong Islam tapi wong non muslim? Jawabe ulama wong jujur nggih, jawabe ulama niku kados sing didhawaken Kyai Subadar wau, qulil haqqa walau kana murron. Ngomongnya sing bener senajan pahit lho. Napa mule wajib? Kene gak seneng karo londo, tapi wong pancen hukume ngono, wajib. Lah kenapa wajib? Karena di sini dulu ada kerajaan Islam. Niki terose Buhyatul Mustarsyidin, setunggal kitab sing didamel para ulama. Kejawi niku kaum muslimin di Indonesia bebas menjalankan ajaran agama mereka. Ngantos sakniki besanes pemerintah nggih kaum muslimin ki ambak kula nyuwun presa panjenengan sedaya niku nek Jumat enten undang-undange ta mboten enten undang-undange tapi nek Jumat dung bedal dhewe lho sembarang ditinggal budal Jumat mergi ngoten terus syariat mboten negara mila niku para rawuh mboten wajib negara niku dalam pandangan Islam negara agama. Wajib enake negara tapi tidak wajib negara Islam. Loh. Ngoten niku. Dados mila NU utawa ulama niku milai rumin panci pendamelane ngrumusaken barang bener senajan gak enak kanggo awak dhewe. Pingine yai-yai niku sing ndamel negara Islam. Tapi akhirnya nggih mboten wajib wong pancen cara agamane ngono lho. Terus proklamasi 17 Agustus 1945 niku tanggal 17 Agustus. Tanggal 22 Oktober niku pinten dinten ta sih bangsa nggih napa niku nggih September Oktober Agustus September layangan putus diuber-uber lah. Kalau kemutan saya alit nih, senengane nguber layangan. Nah niku tambah Oktober nggih kira-kira nggih 50 dina lah. Lah teng mriku nggih nuwun sewu swidak dina niku PBNU manggene teng Surabaya, teng Bubutan niku. Nggih. Hoofdbestuur van NU nggih, cara Londone niku PBNU niku mutusaken resolusi jihad. Negara Indonesia nek diserang wong teko njaba
harus dipertahankan sebagai perintah agama, wajib hukumnya. Mati temriku swarga. Napa artose niku? Lah Republik Indonesia kok wajib dipertahankan? Wong mongko duduk negara agama lho. Para rawuh, teng mriki ulama niku nggih. Ulama niku memikirkan kepentingan bangsa dan negara, gak mikirno kelompoke dhewe. Dan kamongkon nuwun sewu nggih, saderenge siam sing rumiyin mboten sing wingi. Sing rumiyin niku Rakernas, Rapat Kerja Nasional PDI Perjuangan, mutusaken tidak disiarkan untuk ngadepi pemilu 2004 harus tersedia uang 5 triliun rupiah. Teko endi kene gak nyolong? Ayo. Nggih jelas-jelasan mawon. Kabeh bangsane BUMN diporoti kabeh. Nah niku nggih mila niku nek ulama mboten, kae rakyat dibedakno karo liya-liyane niku. Terus mila niku para hadirin hadirat, ulama niku didhawuhaken nek dadi wong sing paling wedi nang Gusti Allah antarane kawulane Allah. Nggih, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Anging pestine wong sing wedi karo Allah antarane para kawulane Allah dhewe yaiku ulama. Lho niku. Mila selalu mempertahankan kepentingan rakyat. Kejawi niki ndamel akhlak sing sae. Nggih kaya napa? Jaran ulama niku warise Nabi, al ulama warasatul anbiya. Lah sing diwaris napane bandane wong Nabi niku umume melarat. Enten Nabi Sugih siji Nabi Sulaiman bareng wonge wafat bandane dikukuti kalih jin-jin niku ilang kabeh gak ketok. Nah, dadi umumnya sing diwakili sing diwarisi niku sanes bondo tapi akhlak. Mergi napa niku tandane unjune Nabi. Innaka la'ala khuluqin azim, setuhune sira Muhammad iku nganggo akhlak sing mulya. Lho niku Quran sing dawuh kok. Mila niku kita ningali nek kapane para ulama niku paling ajih tenggene pelanggaran akhlak. Gak enek ceritane pondok tawuran nanti mireng ta mboten? Gak enek pondok tawuran dijogo akhlake. Yai masih gak cocok siji-siji tapi nggih tetep mawon zahire niku sae mawon. Mila menika para hadirin hadirat misahaken negari saking agami niku mboten napa-napa mungguhe muktamar NU mungguhe para ulama. Ngoten. Lah niki kula dalaken teng mriki soalnya akeh sing kandha ate gawe majelis ulama. Napa malih tangga jenengan sedaya niki namine Amrozi niku. Lungguh yo kandhane wong yang pundi namine lun-lun ngoten lho. Pukulun ya. Nggih niku kula nate numpak pesawat kali Pak Wiranto Jenderal TNI rumiyin kula lereni mesinnya amangkel lah tapi mbok tetep kanca sae kali kula nggih kula regeni perkara gak jabatan mau kadar jabatan kula tanglet Pak Wir usaha apa yang paling banyak memberikan keuntungan uang sekarang? Jawabe pabrik mercon Gus. Loh pabrik mercon? Iya, asal mereknya Amrozi. Nggih niku guyone Pak Wiranto. Nah, mila niku kita mboten perlu napa bingung-bingung diserang wong gak gelem gawe negara Islam. Jawabe gampil mawon wong gak wajib ae lho. Gawe apik gak gawe ya wis. Lho. Lah Indonesia enake gak gawe mergo apa? Mergo akeh wong macem-macem, enek Kristene, enek Katolike, enek Budane, enek Hindune, enek Konghucune, enek macem-macem. Dadi niku jumlahe sebab-sebab berdirinya negara yaitu mempertahankan keragaman
kebinekaan niku. Nek Bung Karno paling seneng niki bolak-balik niku mengutip ucapan seorang filosof Prancis Ernst Renan dawuhe napa raison d'être d'une nation, alasan berdirinya sebuah bangsa. Lah terus Bung Karno menurut saking Renan berdirinya bangsa Indonesia itu karena kebinekaan. Nggih. Jarene Cina nggih bejo kula. Cina Surabaya mriku. Susah jadi orang Jawa. Loh susah piye? Bahasanya susah. Kenapa? Tanah gali-gali keluar air kata sumuk. Lah nggih tanah niku lek dikedhuki malah matu banyune. Sumur. Daging kici-kici potong kici-kici goleng-goleng pakai kecap namanya sumuk. Semur. Binatang kici-kici gigit panas-panas katanya semut. Nggih bener. Bareng panas nggih kipasan panas rek ngoten ya panas kipas kata sumuk panci sumuk temen. Nggih ngoten niku para rawuh. Dadi dhewe-dhewe carane mawa liya desa mawa cara nggih. Lah pun padha paham kok. Mila niku pun aneh. Nek kapane riyayan niku dhewe-dhewe. Nggih. Muhammadiyah riyayane dhewe, NU dhewe, NU wae nggih menten macem-macem. Nah, ala wingi niku Idul Fitri sing dina Kemis melok Imam Daruqutni. Imam Daruqutni sinten? Ahli hadis. Mboten niku lho, Ketua Pemuda Muhammadiyah. Nah. Lah nek melok Jumat, melok Imam Syafi'i diwakili kanca kula teng kantor jenenge Imam Mudzakir. Lah nek sing Sabtu riyayane melok Imam Samudra. Mas kene riya cek riya ya. Ate abu kita karepe. Mulane enten cangkriman para rawuh. Nek endi enek imam iso menging dai aja nangkep Habib lho. Nek endi enek imam iso nglarang dai aja nangkep Habib. Jawabe teng Indonesia. Lho kok Indonesia? Iya, imame Imam Samudra. Daine dai Bakhtiar. Kepala polisi sing ditangkep Habib Rizik. Lah ngempun ta? Nggih mesti mawon teruse Imam Samudra niku teroris mesti gak oleh nangkep Habib Rizik. Napa? Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang padha-padha kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta. Teng mriku akhirnya nyambut dhewe-dhewe. Terus waktu DE Habib Rizik ngadeg teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri. Yang terhormat Gus Dur yang selalu menyebut saya teroris lokal. Ayo kula yo untung lah kula bengok sampean eling. Ya ten niku. Mila niku agami niku pisah kalih negari, mergi kita isine macam-macam kebinekaan. Bineka Tunggal Ika. Nek jare wong Madura repot donya niku. Bineka Tunggal iku nek kono muni benineka tunggal neka. Dadi dudu iki kathik ya gak dadi siji iki ngoten niku tambah repot ruwet nggih. Terus ngoten Sujasmin nglatih kor. Kor niku nyanyi lagu niku sing populer niku lho. Sorak-sorak gembira. Wae sorak-sorak cemplang kok kleru piye sih. Akhire empun angsal kali jam kesel kengken mungel setunggal-setunggal. Tiang Aceh sorak-sorak bergembira kabeh ngoten iki. Bareng kena dulur Madura. Mulane cemplang pergi mungel napa? Rak sorak.
gak apa-apa ini guyon kok ya. Malah nek guyon sing memeli ngeten. Enten tiyang Madura sekolah teng Australia. Belajar kimia. Nah kimiane anggere nulis rumusane teng bor ngoten pun mesti anggere bener mesti luluse. Mboten kathik ngerti bahasa Inggris sing jero nggih. Bahasa Inggris carane dheke niku lulus mergi rumus-rumus mawon. Bareng pun mantun doktor kimia ngurus tikete teng universitas njaluk mulih. Jarine pegawai universitas, when will you go back to your country? Kapan kau natene mulih nang negaramu? Jawabe napa? Cara Inggris tapi cara Inggris dheke. Mun tak mande ya Tuesday. Enek mone bareng. Enek kapane gak Senin ya Selasa. Niki guyon lho nggih. Wong Jawa akeh ngoten mawon. Napa malih NU godange salah paham. Enten tiyang namine Pak Kadir riyen niku dandim teng Malang Kota. Teng Malang menika kabupaten. Lah, pembinaan teritorial niku sowan tenggene Rais Suriah cabang ngene teng Kasembon 20 kilo. Celak kandangan niku. Wah rame santrine tok pun 600 ya. Ditambah Koramil, ditambah Polsek, ditambah kantor kecamatan sak kabupaten rame pun. Wonten pidato rampung sedaya wangsul. Bupati nggih muspidhat saya pun wangsul. Kantun Pak Dandim soale jipe niku bocor tasih ditambal. Dadi jarene yaine niki Rais cabang NU nih. Wah, kebetulan Pak Dandim, saya dari tadi itu mau nanya tapi banyak orang nggak enak. Apa Pak Kiai? Pak Dandim ini kok lain dari Dandim-Dandim yang dulu-dulu. Loh lain gimana Yai? Dandim yang dulu-dulu itu kan kecil-kecil, kurus. Rambutnya lurus dan kulitnya langsat. Sedangkan Pak Dandim ini badannya gempel, rambutnya keriting, kulitnya hitam. Jarine Pak Kadir niku wau si Dandim. Oh iya Yai, karena saya asalnya Ambon. Wah Ambon, sudah lama di Indonesia. Nggih niku nguroke Surya NU lho kok iso garu nek kapane Ambon nggih Indonesia. Untung ya ini apa Pak Dandime pinter Pak Kadir jawabe. Oh saya sudah 9 tahun di Jawa Timur Yai. Oh gitu. Tasih urip yang. Tapi mergi ditakoni ngoten kali Yai baru kaya Yai nggih nek sabar. Sakniki ini penggaweane teng sarean-sarean ngurusi anak yatim. Lho ngoten niku wau. Nggih. Para hadirin hadirat kula niki anjing senengane guyon nggih, ampun hati-hati. Sing pokok niku wau, kita kedandamel negara demokratis. Ngedekaken demokrasi teng Indonesia. Lah ngedekaken demokrasi teng Indonesia niku dasare kedaulatan hukum. Dadi hukum niki berdaulat. Nek sing langgar, ya sing langgar itu kudu dihukum. Oh, betul teng pengadilan niku intine demokrasi. Sing kedua, perlakuan bagi semua warga negara, perlakuan yang sama bagi semua warga negara di hadapan undang-undang. Wau kula ampun bejo soal Inul niku wau. Yo krungu jenenge Inul wis ngguyu. Dibor ta? Tambah ngguyu. Sebab kula nggih mboten cecek nggih. Oleh ngebor kaya ngono ku ndang engko akhlake awak dhewek rusak kabeh. Kula kalih sami kalih Roma Irama, Raden Haji Oma Irama, kula nek nyeluk Bang Haji. Nggih. Kula sami kalih Bang Haji kuwatir nek morale bangsa iki engko rusak mergo Inul. Nggih kuwatir lintu-lintune nggih nggih. Nggih. Wong sakniki arek-arek niku timbangane ande-ande lumut gak apal-apal Satria Baja Hitam ya napa niku.
Nah, tapi nih benten kula kalih Bang Haji, Inul niku tidak melanggar undang-undang dasar maupun undang-undang apapun. Karena itu kita tidak bisa melarang ate ngebor, ate ngebir, ate ngebur karepe. Ngoten niku. Sebab kita tidak bisa melarang, dia tidak melanggar undang-undang kok. Wong sing nglanggar undang-undang mawon niku lho, beto gaman pedang celurit tempundi-pundi niku teng menurut undang-undang melanggar hukum, gak diapa-apano lho. Gawe judi niku lho, teng pundi-pundi judi masih jejere pangkaya nggih enten judi, mesti entene lho ngono ya, gak diapa-apano iku. Niki hukum tidak berjalan, tidak berdaulat niki. Mila ini dibentenaken nek sing melarat nyolong PT nok buwi gawe nek sing ngurusi mungkin oleh hukuman 4,5 bulan. Tapi nek kapane Abu Bakar Basir wabeh jamin fatwa wakil ketua DPR niku menjamin dia tidak akan lari. Ngaten njaluk dibebasaken. Batos kula muga-muga aja gelem lho ngoten. Nek hakimi gak gelem ngidini, mergi mana kedah cecek. Seluruh bangsa ini sama perlakuannya. Pun kaya ngoten niku wau. Nggih. Mila niku para hadirin hadirat, kita niku minangka tiyang iman, tiyang Islam niki kedah sing adil. Cilik gede padha ae perlakuan kita. Dawe Quranul Karim, Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada alillah walau ala anfusikum. Wong-wong sing iman kabeh, dekno keadilan, dirikan keadilan, dan jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri. Lho sak kaum 99 niku apik, siji elek, katut elek kabeh. Lho niku jenenge jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri, artinya sebagian kamu. Lho ngoten. Dadi mila niku nggih kita jepengane ngoten niku sing adil. Para rawuh, negara ini hanya akan dapat berdiri dengan jaya kalau kita adil. Nggih napa mboten? Nggih. Mila niku kula suwun panjenengan sedaya mangertosi ingkang ngaten menika, benjing-benjing milih sinten sing panjenengan anggap paling sae kangge Indonesia. Ngoten. Oh niku lak nggih pun kula mboten kampanye benjing-benjing mawon ngoten. Nggarai konangan ae. Kula tebe-tebe nggih mok niki tok ajane. Nggih mok niki tok ngandani meneh-meneh nek pemilu iku golek sing cocok sing berjuang untuk kepentingan rakyat banyak pun ngoten mawon. Sinten tiange alah mboten usah kandhakaken binjing-binjing mawon. Durung wayahe kampanye kok. Engko mbarakno sing liyane muring-muring. Wis. Nggih, mila niku kula suwun panjenengan niku sing atos-atos ngreksa hak-hak politik Anda semua dan capailah kemakmuran dan keadilan bagi Indonesia melalui pemilu. Lah wau didhawuhaken Kang Kyai Subadar, kula riyen dadi presiden dilengsaraken nggih. Lah kok purun 300.000 tiyang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah iya jabatan nok negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbah betul perlu. Meneh-meneh lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labui lho ngoten. Niki tiyang NU niku
ulama ngeten niki carane. Mila menika para hadirat kula suwun panjenengan sing atos-atos mugi-mugi disaparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala sageta tumut nyoblos sing sae sing leres ing dalam pemilu yang akan datang. Kula niku riyen enten tiyang namine Bu Arifin. Bejo kula setahun sakderenge enten PKB. Yai, napa Bu? Kula wau dalu ngipi. Sampean kok ndamel pil KB. Lah kula bingung lho, Bu. Ndamel cara Jawa niku nggih gawe. Nomor loro nganggo. Niki sing pundi? Nggih kirangan dong pokoke ndamel pil KB. Lah kula pun tuwek mboten duwe pabrik obat pisan. Bareng kula diperintah ndamel pil KB, kula kudu guyu dhewe. Oh iki ta karepe Bu Arifin pil KB piye niki. Nika alhamdulillah kita diparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala saged menangi pemilu untuk menegakkan demokrasi di negeri kita. Para hadirin hadirat, kula niki mboten ketok. Dadi iki apa akeh apa gak wonge mboten ro. Nggih, sak terus sampean. Nggih, terus tiang-tiang kula pengin mbuktekno dhewe. Ayo pujian. Lho, ngoten lho, cek niru kula akeh tak gak wong ngoten. Nggih. Monggo sareng-sareng ilahilas tulil firdausi ala wala atwa ala naril jahili fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dzambil azimi. Duh Gusti, kula niki sanes tiyang sing ahli swarga. Al insan mahalul khata' wa nisyan. Menungso iku nggone salah lan lali lho. Sadar niku dudu ahli swarga. Wala aqwa ala naril jahimi, tur kula mboten kiyat kalih geni neraka. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, mila kula panjenengan paringi saged tobat. Lah niki awak dhewe niki sing kathah salahe kudu tobat. Waghfir dzunubi, lan mugi-mugi panjenengan ngapunten dosa kula. Fa innaka jalaran seduhune panjenengan niku ghafirudz dzambil azimi, zat ingkang maringi pangapunten dhateng dosa ingkang ageng. Pun mangsa dibaleni sepisan malih mungkin kula terangaken maksude lan napa. Teng ora-ora kaya teng ujung pangkang ngeten kok ngejak pujian gak njero langgar. Nggih, monggo sareng-sareng ilahilas tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirul dzambil azimi. Napa tujuane ngejak pujian yamini? Setunggal kula pengin roh napa mbot kathah napa mboten tiange alhamdulillah kathah. Nomor kalih apa wong ujung pangkai iki jek nurut karo yai-yai. Lho lak ngoten ah. Dijak selawatan apal kabeh nek ngono nurut karo yai-yai. Lho ngoten mawon namung pengin roh. Nggih, alhamdulillah. Pun niki pun dalu, monggo kita wangsul
tapi saderenge niku kula emutaken panjenengan sedaya. Dawuh hadis napa ad-du'a silahul mukmin. Donga iku gamane wong iman. Jadi kula suwun panjenengan sedaya nenggo dungane sampai rampung nembe kundur, nek mboten nggih nek dalan nek petuk setan mbuh gak tanggung jawab. Oh nggih. Monggo sakniki kula matur nuwun sanget, monggo sami-sami didongaaken kita angsal slamet saking Allah Subhanahu wa taala, kesarasan rezeki sak piturute. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah yang sangat luar biasa dari Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau bisa dikenal Gus Dur, yang memberikan beberapa pencerahan semasa beliau masih hidup. Dan tadi sudah sedikit disinggung tentang Habib Rizik, yang selama ini oleh Habib Rizik, Gus Dur dianggap selalu menentang Habib Rizik. Kini Habib Rizik semenjak pelantikan dari Bapak Prabowo Subianto, Habib Rizik pergi ke luar negeri dengan alasan umroh. Bagaimana menurut pendapat teman-teman semua? Silahkan lanjut di kolom komentar. Terima kasih selalu support Arman Al-Fatih. Kita jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.